kata-kata wazuruga dawu ziarah kubur hak kewajibane anak maring wong tua sekewong ya nasing takon. Pak Kiai kula nyuwun pirsa anu niku ziarah kubur kan kaitane karo ngirim donga. Lah niku ngirim donga mlebet napa mboten? Ngirim donga tekan napa mboten Pak Kiai? Sekewong ana sing takon, ngirim donga tekan napa mboten? Nyampe napa mboten? Mlebet napa mboten? Jelas mlebet lan jelas nyampe wong dawuhe jelas nek ana wong mati kapuri salat jenazah. Sing disolati kan wong wis ya. Bab menika wonten ingkang menjembatani dasaripun wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Nek wong mati ki aja dinyana mati, jangan disangka mati. Bal ahya balik kasih urip, mung alame beda. Men kepenak dipaham ngaten niki. Niki roh karo raga ibarate manuk karo kurungan. Roeh kuwe manuke, kurungane kuwi ragane. Sing mati kiye ragane, roe cara manuk yo mabur. Paham niki? Ya, sing remuk niki ragane, roe yang balik maring Gusti Allah. Dadi mriko ngerti mriki orang ngerti mriko. Mboten benten jenengan nonton TV gambar sing nang jero TV ora weruh karo sing nonton, tapi sing nonton weruh pentalitane sing nang jero TV. Wis siji Kula wau dereng dijawab kepripun niku. Nggih, zaman sugenge Kanjeng Nabi wonten sahabat nek samben Kemis sore ngarepaken malam Jumat ziarah kubur. Barang ziarah kubur ngantuk. Barang ngantuk sare. Barang sare ngimpi tesi wonten makom. Ngimpi nyumpeno terjadi hari kiamat. Ahli kubur metu kabeh. Bungah kabeh, agemane putih, wajahe mencorong bagus. Barang medal meniko beto rampadan, corong kene beto baki ing sine sak pernane daharan. Dilalah onten pemuda sing batire metu susah, wis wonge ireng, gondrong, temungkul, susah. Sahabat takon, "Man, batirmu podo metu podo bungah badine oleh pangan, lah dereng sampean ora metu susah sing nyebabaken ki apa?" Jawabe pemuda, "Nggih, niku sing sami medal, pasuryanipun bagus mencorong, agemane putih kondure beto rampadan sak wernanipun, sebab menika pikantuk dongane sing tesih sugeng teng donya. Kula niki sampai saat niki urung ana sing ngirim. Tolong sahabat, kula rin matine bujang, kula mati nang dalan, kula tau titip duit 100 dirham dateng ibu kula. Waktu itu kula mangkat kaji kula mati nang dalan, kula tau titip duit 100 dirham teng ibune kula. Ing mbok bidih mangke duit 100 dirham menika tasih
caosaken dateng fakir miskin sebagian kapuri ngintu dateng kawula. Sahabat niki barang wis krungu windon sing ngaten niku niki terus tangi barang tangi goleti ibune sing pemuda kala wau. Singkat cerita ketemu assalamualaikum. Waalaikumsalam, monggo. Sepindah silaturahim. Nggih. Kaping kali badhe matur. Wonten wigatos napa? Badhe nyuwun pirsa. Kepripun? Napa jenengan gadah bujang mati? Leres rin anake kula bujang mati. Matine nang dalan. Nggih. Mangkat kaji. Leres. Deneng jenengan ngertos. Nggih ngertos. Napa jenengan biyen tau dititipi duit 100 dirham teng puterane jenengan? Nggih. Tesih. Tesih betul. Carangkene duit 1 dirham niku diparo. Sing 50 nggo fakir miskin, santunan anak yatim dan sebagainya, ngirim donga datang pemuda. Sing 50 malih niku nggo tuku beceran sawarnane daharan, ngundang tangga teparo ngaten iki tahlil yasin. Cekap Kemis sore yang akan datang sahabat niki ziarah kubur malih. Barang ziarah kubur nyumpen nong ngimpi ahli kubur terjadi hari kiamat, ahli kubur bunga kabeh medal sedoyo, wajahipun mencorong bagus, termasuk pemuda sing susah sampun bunga sebab uwis ulih kirimane dongane sing nang ari ngalam dunya. Cek mengkono dongane yo nyampe nggih tekan siji. Kula takon maning Pak Kiai, kula takon nggih. Kula ngirim donga tekan pun yakin, tapi kula aja takon anu ngirim donga kang umat tekan nggih nyampe teng kuburan nggih nyampe saenipun anu kepripun Pak Kiai? Ngirim donga saking omah nggih tekan nyampe, ziarah kubur teng mriko nggih nyampe saene saking pundi men paham. Zaman anak corona men paham nggih, tak contokaken. Anak Rika nang Jakarta diralah merantau. Anak corona tilpun bu, aku ra iso mulih, iki arep bodho, sampean tak kirimi duit 10 juta nggo bodho. Duit teko omah, seneng mboten? Seneng mboten? Nah, mbon. Seniki wis ora ana corona, anake wangsul, ya beto duit 10 juta. Seneng pundi? Kur seneng duit tetok tekan, apa seneng duit karo anake tekan? Seneng sing pundi? Ya, wis kejawab. Ahli kubur dikirim kok ngumak yo seneng, tapi seneng sing ditekani. Siji loro. Pak Kiai kula takon maning. Anu niku wong omahe kula edek karo kuburan. Kadang-kadang ana wong menggawa kembang. Niku apa ana pamayiten jaluk. Nah niki sing terjadi kadang ngaten niku. Niki dasaripun sugengipun Kanjeng Nabi zaman tindak ngliwati kuburan bake menika wonten kuburan kalih ambles sedaya. Kanjeng Nabi tindak wonten kuburan bake ngliwati kuburan bake niku teng Madinah niku ana kuburan kalih jejeran ambles. Barang ambles Kanjeng Nabi pirsa lebetipun sabek dipun siksa sedaya. Sabek dipun siksa sedaya. Ya, sing sepindah uli disiksa merga nguyuh karo ngadeg. Sing kaping kalih merga lesan ora iso jaga adu-adu utawa fitnah. Ya niki ngatos-atos.
Sing pertama niku ternyata wong nguyuh karo ngadeg ndadosaken boten slamet teng alam kubur. Contoh men paham. Kula kadang-kadang bali ngaji jam 12 wengi wayahe ketiga menangi bocok gawe gambar unduk. Arep leren diunter-unteraken jare gawe ndasek. Wong nguyuh karo ngadeg niki nyireti suku ingkang keciretan najis mangke saumpami ngantek uli wudu ora kewasuh esim betot cipretene najis salate ora disebabkan nguyuh karo ngad. Dadi ingkang leres boten kakung boten estri pipise karo dodok. Wong wadon ana sing batin. Apa ana wong wadon nguyuh ngadeg? Ya anu ora kena ditakan karo mlaku. Milih mengendi wong gantelane boranana. Nah. Ingkang leres pipise kalih dodok. Piantun kakung pipise karo dodok, banyu setimbo aja kokobok, setimbo dikobok celup-celup. Setimba najis kabeh lebokaken kathok guder klapet kathok kemelu najis salate ora. Ingkang leres lek banyu pas-pasan ampun dikobok saking inggil dikrujuk ora pileg. Wong lanang ngisor anak otot gede sing uyuh urung metu kabeh dipelirit didehemaken. Lagi uyuh sinang gulu banyak metu kabeh. Iya nek sing uyuh nom lah bocah tua bisa wis tua nyangan-nyangan ujarku nyomike wis tutuk tegawaro kok malah mencurut. Sembayang metu uyuh. Wis temut-temut sing bener pipise karo dodok. Tapi ke juga karo dodok men selamat nangari ngalam kub. Lagi wong wadon diterangaken napa mboten? Oh nggih, tapi nggih ngapunten kula ora ndek barang nggih. Tapi insyaallah bisa dipaham. Ngaten iki. Dadi barange wong wadon nek sing keton lagi dodok niku sing keton niku dihukumi barang jaba. Artine wajib diwasuh. Maning-maning barange wong wedok lek lagi ndodok menika ketinggal ingkang ketinggal menika dihukumi barang jaba artine wajib diwasuh. Nek ora paham tek contokaken ki wong wadon nek lagi ngadeg lek nek ndodok ngene iki sing keton iki kiye sing keton iki niku dihukumi barang jaba artine wajib diwasuh. Cewek ngadeg ya mingkem. Yes. Niki ngilmu toharoh artine tata carane wong sesuci. Masalah men selamat nangari ngalam kubur men salate diterima wong bener salate toharoe bener. Ngaji apa yuk cewek? Nah siji nomor loro nomor kali nah mau ingkang dipun siksa sebab ora iso njaga lisan ceplas. Iya bener ora bener ngomong nermeco. Niki sing kathah ya orang kana orang kene pada baik ora lanang ora wadon tapi mantan akeh wong wadon. Wong wadon niku angger kondangan lambene kon mingkem angel. Wong wadon nek kondangan kuwi paling ora goroh ping 4 ora ngandel tetuduhna. Sugeng yo pangestu niki gering-geringan. Wong lemu di ngomong gering kan goroh. Mangga niku ngunjuk sawontenipun kula mawon mboten damelan. Wong gawe werna-werna di ngomong ora gawean. Goroh pindho. Mangga niku macit sawontenipun
Niku lah namung ngaten niku mboten komplit. Wong pernah li ngomong ora komplit, goroh telu. Niku ngunjuk putian. Wong teh manis li ngomong putian, goroh papat. Terus goroh terus. Pangapurane yo ngarebani nyo nang kene kur mangan-mangan tok. Mangan beloro mangan-mangan tok. Goroh 5. Pangapurane Yun njaluk ngapun ya. Ya, tek ngapurane. Bene adoh ngrasani Iwaket sidik banget. wis goroh metune ngrasani. Iya Yu yakin. Masa Allah, pacitane lanting emping seriping tai kucing. Wis adoh ngrasani maning. Iya Yu, masalah. Aku kondangan sekatemu di Sarimi loro. Wong ora iso jaga lesan dadine mboten slamet. Mula barang pun Kanjeng Nabi pirsa ana kuburan loro ambles, Kanjeng Nabi mancalas papah kurma disigar dados kalih dincebaken wonten ing makom niku. Kanjeng Nabi ngendika selagi iki papah kurma cik teles Allah ngangkat siksane sing nang ngaring alam kubur niku dalile wong nyabur kembang. Pun hadirin sedaya ingkang satu kinurmatan kula wau bahas hak kewajibane anak nyang wong tuwa. Sing kaping kalih kewajibane anak nyang wong tuwa wa antasilul arham ngala kurungihima nepung sanak raket dulur. Apa maning wong tuane sampun sedo anak men ora ilang larikane dulur diwontenaken silaturahim. Sebab cara atur pangandikanipun Kanjeng Nabi wa man ahabba ayyub satolahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi asarihi fal yasil rahimah. Sapa wonge kepen berkah umure berkah rezekine silaturahim. Aja khawatir wong silaturahim berkah umure akeh rezekine. Kula wis praktek anake kula papat cilik-cilik silaturahim badan tegawa kabeh uni duit kabeh. Ngemat kowe 10.000. Kowe 15, kowe sing gedhe 20. Lah kowe sing ngombelan 3.000 bae. Bocah papat ubangaken 16 rumah tegawa bali sing seneng ibune. Ngene mat nang kowe kok indang. Disimpen nang ibune menawet Malah kok kondangan. Kae wonge kerasa kae. Siji loro telu kewajibane anak maring wong tua ngelakoni wasiate. Wasiat contoh saumpama wong tua wasiat kana ben ala oke ben kon ngana haroto geman ngene gen nyong pecirit. alah aku wis meriang 5 dina ora kena alah alah ya to geman bagiane kae wetan desa lah to gemen gue kidul keteb kono gue lah to genah gue sanding SD. Bocah telu ya nasing serakah wong bocah telu jenengane sing serakah gimin tapi itu gimin kenek dasare wong serakah ngotrak-atik wasiate wong tua ngomong menggiman. Kowe krungu bapake ngomong anake ya jelas barang kowe lunga kae bapake ngomong maning kaing kanang nggo aku separo. Wong dasare wong serakah yang ngotrak-atik ngomonge wong tua. Kowe ya krunguna Ya kena wong sanding SD nggo aku. barang kowe lunga kae bapake ngomong maning kaing kanang nggo aku separo. Kowe wong serakah lembok bandene kathah uripe ora serakah aja serakah. Wis nomor 4 kewajibane anak maring wong tua wa antusoliang alaihi ma idza mata. Di kapan wong tuane mati sing nyolati disi dhewek niku anake. Termasuk terutama anak lanang. Pun
tatkalane manungsa sowan ngarsane Gusti ora ana ajik kang utama kejaba mung telu tinggalane kapisan sedekah ngamal jariah kapindho ilmu kang manfaat katelu putra kang mituwuh tansah ndongaake nyang wong tuwa wis ndongakaken karo wong tua wis rekasa arep balat jasane wong tua nggih mboten saged apa man ngerekasane ibu mulai hamil sebulan rong bulan rasane orang genah munyel-munyel banget nggih munyel-munyel dadi ngetone dadi Pak rasane jeleh ngene Mas ngendi sekeli kepriye keduten kiye kerasa banget 7 bulan yang ngomong Mas priye ya nang dhuwur kepriye mendusul arep babaran dangkol iya ngendi ngingsor ngarep apa mburi ngarep mburi Kemeranyas wetenge muntir-muntir banget kerine ya ginerangaken rekasane wong tua men pada ngerti aja pada sembrana karo wong tua mbah dukun bayi teka Bapak Siti mengburi wong bojomu ora babaran layak ke baskom di lumana kabeh bisa luman nambah lahir borong lawang dilengani men mandan lunyu ben kan lawang pring dilengani lunyu banget lahir borong mbah pisan maning bokono katokan diudari zaman kuno bodoh tapi manut gelem dari katok jabang bayi lahir cara zaman kuno mbiyen nek bayi lahir muyen bayi nggawa kitab ambiyo isine Arab pegon tembang Jawa maca pat wante wolangeng sudarmi dharma tama temen-temen ana manungsa mangka sembah wanti-wanti wilange sudarmi ke wong tuwa dharma bocah tama men dadi bocah ingkang utama diadani dikomati diweruhaken hakikat sesembahan maring ngendi maring Hyang Maha Agung ingkang agung ngasidup mati dadi ning Serat Cenetra diejop manis nojo diweruhaken maring hakikat sesembahan maring Allah ingkang asidu mati sing asale menungso banyu bisa dadi wong sebab kekuasaane Gusti 15 ingkang candrama sasi sura taun dal sang kaleng warsing dewa terus mulang putra ya wis lahir wong tua duwe kewajiban men anak ngerti wong tua dituduhaken bayi lahir suci wong tua sing ngopeni urung ana untune bayi suci ya ngguyu nyenengaken bayi si suci beda wis tua untune ompong dosane akeh ngguyu pitik ya lunga nggih bayi suci weruh belis urung isa ngomong nangis Pak jenengan metu Pak bayi nangis terus nang jaba ana setan reka metu budak diubengi omahe sing lanang metu wuda mondel-mondel ngubengi omah pitik pada trek ibune kelimat li ngomong kan metu wudu malah wuda nggih ya Allah
biyen sing jenenge wong tua udah ngopeni anak saestu biyen urung ana tisu anake umbelen molor ngantek ijo dipetrot urung bersih dicucup apa anak nucepi umbele ibu ya ora anak biyen rung ana pempes anak timban nguyuh senajan wong tua diuyuhi anak ya ora nesu tetep dialem alhamdulillah ngirim jangan bening iya apa ora nggih perjuangane wong tua urung yedekaken ndulang jengkang gendong bopong larane manak ora ilang lara lara bang lara iya terus wis kepriye manak siji bae si kepriye nen jenengan ketok bae doneng diketok nek ra diketok nesuk dadi maning ya mengkombenge teketok kae wong-wong lanang pinter momong atine wong wadon bapake wengi-wengi demek kampret kampret lowo kampret ireng mandan dawa diubel-ubeli mori putih lah ndase ora dibuntel tongol-tongol ya sing wadon digugah genuku wis teketok apa temenan Pak ya temenan endi jal kowe tongol-tongol ora ngetian das kampret anake gede usul ibu dene ngapur adik-adik bu ibune jawab nang ati ya Allah nek bapak wis ketok masa Allah le ibune wengi-wengi mapan turu karo bapake ngomong Pak ya Sitin jaluk adik kepriye Sitin jaluk adik nek si kepriye lah embok nek bapak wis ketok lho wis lawas kan wis tukul kayak pintere wong lanang ngomong atine wong wadon wis kembali miki iki ya wong miki bakas kewajibane anak maring wong tua wong wis dadi anak judule enak metune dadine anak niku kena disingkat akan nikmat apabila kontrol apa akan nikmat apabila kontrol nek anak ora dikontrol ora dadi anak dadine anek nek karo wong tua nek ora kena dadi saya anake anuk nukari bapake sekecap anake sekecap ngana sore pada ngaji rek orang ngomong nek ora kena dadi anik nik sanang akhirat moga-moga kita sedaya dadi wong tua di anak bisa ngontrol anak dadi bocah alim soleh Allahumma kepen anak soleh mboten ya kayak dicontone kaya babon pitik wadong kesikawine setengah bulan karo jagung ngeliat papan jeruk empuk peterangan dekem ngeden metune napa ndok bunder dideleng ora pada babone tulung-tulung ora cocok ora cocok ora cocok ora cocok ora cocok ya ora cocok dipuasani diangremi ora mangan ora ngombe ora turu ngampe selikur dina netes tetesane padha babone ndelok anake padha langsung syukuran gujung-gujung cecek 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 angger anak kepengin soleh ngiti puasani diriadoi didongani nggih napa nggih aja kalah karo pitik lah rumangsane menungsa karo pitik awas menungsa apa mas pitik ya wis pitik lah pitik matane nang samping panang ngarep nang samping tapi kan beruh ngarep dan menungsa mripate nang ngarep belek bekepenyak wis anak lahir soleh nek cara mbiyen terus ditembangi maning dibulang rukun Islam kang lima puniki wajib katindakno maring para sesama aja padha dilirwakake rukun lima puniki sagadat kang angka siji kang angka loro salat dene kang katelu
Ramadan ndakno poso kapan zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna nggih. Nah, kalau nembang Jawi men wong Jawi ampun kesupen kari sejarah Islam. Wong biyen anane Islam nang tanah Jawa sesuai karo anane huruf hono coroko ho Hindu. Biyen urung ana Islam anane Hindu. No Nederland Londo 350 tahun. Hono co Cina Jepang 3 tahun setengah. Hono coro terbentuk negara republik mone kerajaan Majapahit Blambangan Mataram. Hono corok kok anane komunis PKI ora suwe. Hono corok do Dandan Soeharto 30 tahun ora ana sing nolak sebabnya Soeharto nang gambar duit. Biyen Hindu kepriye carane wong Hindu masuk Islam nganggo 3 apa kue tembang tembung lambang. Tembang Dandang Gulo Asmorondono Sinomparijoto Megatruh termasuk ujung lontang lantung ana santri mekulang klung urut paronggengan catak lawang delongoki mbok menawa ana prawan turu budak lontang lantung ana santri mikul angklung niku Sunan Kalijaga tindak beto agama niku bermakna aja gawe mangkel agama aja gawe mangkel wong di agama ra kena mangkeli wong urut paronggengan Sunan Kalijaga ngembangaken agama menurut pesisir basa kawine paronggengan caca lawang dilongoki sampeyan umat ditiliki mbok menawa ana prawan turu Buddha mbok menawa ana wong sing urung duwe agama lek wong ra ndek agama derajate padha karo wong sing esi Buddha mulane Allah dawuh teng Al-Qur'an walibasu taqwa dzalika khair wa tazawwadu fa inna khairan zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Dadi takwa niku dadi sandangan wong ning urung anak iman nek urung anak takwa nejik Buddha mula wis ngaji anang ilmune anak imane tambah nglakoni dawuh takwa cara wong urip ana sandangane rapet sowan karo ngarsane Gusti Allah sandangane rapet diterima Allahumma ya. Selama masuk tanah Jawa nganggo tembang nganggo tembung becik ketitik Allah lara sapa nandur bakal ngunduh kejaba nebas sapa salah bakal seleh mendet saking Al-Qur'an faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Nek jamanku nembiyen diarani becik ketitik Allah lara nek jaman biyen jaman seniki mboten patek mlaku jaman seniki becik ketampik Allah ketampa becik ketampik Allah tampa wong yang ganteng wong ora ana yang ganteng ya ranking wong ora ndek duit ora ketampa kan tiji dia duwite akeh becik ketampik Allah ketampa Allahumma apes. Lah nang jaman ngaten iki sing paling bejo sing kepripun cara pewarah ngaturaken kita tekan zaman edan sing waspada lan eling aman nangis zaman edan
jaman edan kewuh nang awak melu edan ora tahan melu edan ora tahan wong wis biasa melu pengajian yen tan melu ang lakoni baya kaduman melik nek ora melu ngedan jare ora keduman ini zaman saniki zaman sing kaya iki ngati-ati dilala kersane Allah zaman sing kaya iki wis dilakokaken karo Gusti Allah bejo bejane kang lale lawih bejo kang eling lawan waspada sing aran ngaten iki ya udu wong biasa wong silite garing nyong jenengan kabeh urung lahir tembang ki wis ana nggih niku pemarai wong jaman kuna sing hati-hati wis kembali mau tekan ngendi larikane ya Islam masuk tanah Jawa nganggo tembang nganggo tembung nganggo lambang lambangnya apa perwayangan lampu minangka kang dadi srengenge kelir putih minangka kang dadi langite gedebok kang dadi bumine wayang kang dadi menungsane dalang kang dadi Gusti Allah kotak minangka kang dadi kuburane di kabanana wayang dilakokaken karo kaki dalang ngenteng lakone mlebung menjero kotak nek kabanana menungso dilakokaken karo Gusti Allah enteng kontrake mlebu meng kuburan apa maning sing tua-tua mrepate celong kupinge budong untune ompong wetenge nglengkong sikile pengkrong delamaning kari mlebung ngerong monggo-monggo sing tua disit wong aku sinom tapi dalang selek bedung sampeyan ora nono yen saiki dadi ana besok maning bakal ora nono padha bali maring rahmat Allah enteng kontrake wayang mlebu meng kodak enteng kontrake menungso mlebu meng kuburan menungsa karo wayang si main wayang lanang wadon lebokaken kotak durung to menana wayang meteng mula sindane nembang urip pisan urip ukur ping nang donya tan lami ora suwe Kanjeng Nabi umure 63 umate Kanjeng Nabi ora adoh nek ora 50 swidak nek ora swidak 70 sing wis 70 tata-tata urip pisan nang donya tan lami lamun sira tinimbalan sowan ngarsaning pangerane besok sira geduwung sebab anak lan bondo nira tanisa den gawa mati ngamong amal rasa jaga menungsa mati niku getun barang getun ternyata ngamale soleh ora akeh kaken dosa, kaken luput, kaken maksiat iki pada ngaji moga-moga dadi ilmu sing manfaat semangat beramal soleh men ora getun Allahumma ya sing mari kena ora getun kayak mau telu sedekah jariah ilmu sing manfaat dongane anak sing soleh besok kang besok ame tulunging mola kaki upadinen kang satungu rino lan wengi aja leno rinten dalu ampun supek haul kembali haul maknane kiwa tengen haul maknane tahun haul maknane kekuatan contoh la haula wala quwata illa billahil aliyyil
Mboten wonten daya kekuatan napa-napa menungsa niku kejaba uli pitulunganing Gusti Allah. Sapa wonge gelem langgengaken baqiyatus sholihat diwaca ping 3 sawise maghrib sadurunge isya, diwaca ping 3 sawise subuh sadurunge metune srengenge, mongko wong kuwi direksa karo Allah penyakit papat. Apa baqiyatus sholihat we? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Diwaca ping 3 sawise maghrib sadurunge isya, diwaca ping 3 sawise subuh sadurunge metune srengenge. Wong kuwi direksa karo Allah saka penyakit papat. Siji, habadullah taala minal a'ma, direksa karo Allah saka penyakit wuta utawa picek utawa katarak. Siji. Sing kaping kalih, habadullah taala minal junun, sing kaping pindho direksa saka penyakit edan utawa stres. Sing nomor 3, habadullah taala minal falij, direksa karo Allah sakang penyakit falij utawa stroke utawa lumpuh. Seniki wong niku penyakit akeh banget penyakit sing ngaten niku. Sebabe nun sewu. Wong seniki mangane wis obat kabeh. Wong awit nandur wis disemprot. Kepengin ora metu sukete ya disemprot. Kepengin buah akeh ya disemprot. Wis dadi gabah kepen dipangan ureng-ureng ya disemprot. Wis dadi beras men ora dipangan ureng-ureng wis disemprot. Urung sayurane bene nandur tekan remet ing sine ya semprot. Wong seniki mangan racun. Secara tidak langsung wis semprotan kabeh. Tolake men ora kenang setruk apa miki? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bicara masalah semprot, nek menungso karo uler kadang jelas ya awas uler. Aku takon karo ibu-ibu mesti jawabnya pada bu jenengan pasar tuku sayuran milih sing alus lendruk alus apa milih sing wis dipangan uler? Ya kan, sing lendruk alus kembene disemprot urung suwe, uler ora wani mangan mati sih. Lah sing wis dipangan uler berarti wis steril, wis ora ana racune. Mula kadang-kadang dipikir menungsa karo uler siawas ulere. Lah menungsane niku mboten gelem nek sing ora alus. Gamong kok sing alus niku nembe paling disemprot bene seminggu terus di lah niku bangsane ngaten niku. Wis kembali habadahullahu ta'ala minal a'ma minal falij minal junun minal baros. Nomor 4 direksa sekang penyakit gudik utawa penyakit budugen utawa penyakit kulit. Mugi-mugi dalam rangka haul tansah beto mangkongat tambang barokah minad dunya hatta lahirah Allahumma amin. Makaten ingkang kula aturaken niki sing dongane Mbah Yai napa langsungan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radallahu tabarak wa sahabati rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafi'u ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khotoyana kullaha. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbala wa imanan daimah wa qalban khashi'ah wa rizqan wasi'an halalan thayyiban. Allahumma ij'al auladana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair
wala taj'alna ma iyahum min ahli syarri wad-dhulmi wad-dhair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah